Pas keterong ya ora apa-apa. Mas terong kowe cek itik lho nggone anune jumrangan lho. Mboten. Nek pas terong rada adoh karo duren gedhe. Manut kula malah ngisore terong. Ngisor terong ya gak masalah. Kalengan to? Nggih, Gak masalah. ngisore maksudnya kula. Namplung super tembaga sama D24 duren sultan. Tuh. Pikulane ceklek ora gedhe. Lah spesimu ning ndi? Sungai kali kidul. Wo lah. Pikula. Ah, tuh. Tuh Mbah Jono, Mas Aris, Mas Joni, nek diceluk kucing jo gelem, Jon. 8 nggih. Apake bakmu? 8 piye to? 8 meter. Ukuran kok itu caken sik, nek 8 meter tanggung, jek ora wis 9 meter. Nak dicak ora turah, digawe 9 apa 8, nek iso terus 10.